radet wileting kota dang yang kumanguncang niti bejang sangat cimicil latinnya medali wus iki apa neh ya Allah Gusti aku manut caca lah macai mau ngono urung wayahe metu kuwi nyapu dalang cek suluk kok susu metu iki lho sampean lek urung wayahe metu aja kesusu metu susu lah keweri lho Pak Mento lah aku lho dipacai caca wis pokoke metu-metu ya metu aku nyapu Gatot-kaca dadak tatonan bundir-bundir barang bekam bengi karo kuwi aku lho berareng bekame awak dapuk Gatot-kaca apa mbilung nyilanya Pak lah nyapa irungmu kayak abang-abang barang Gatot-kacane tas ngantem kaca akhirnya terus abang irunge aku lho manut